bareng buka kertune bojone gara-gara golek suwe-suwe rasane tangga gunane apa genak-geni iku mesti parpetan dadi perang Bratayuda rumah tangga berantakan anak telu ra katokan bojo lunga ning Thailand mara tuwa njaluk sedat mara tuwa uripiku sing prasaja yek aja ngeri bandane wong liya raja brana sandang pangan ora teko yen namung disawat nanging obyek sing ra krasa yen uripku diatur sing kuwasa rasa iri rasa dengki ra ngelingi wong lanang kerjane apa ra ngelingi wong lanang kayane pira salalah aja padha seneng nangga apa maneh pepetan golek tumo des lingko mengko pungkasane pirang bareng buka kertune bojone gara-gara golek suwe-suwe rasane tangga gunane apa lenak-gleni iku mesti